Wis kok modar nang kene ra apa-apa le. Mati caloro diwujudi ya le. Ora apa-apa wis. Anakku cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu ditinggal ya mane-mane man. Mane-mane degumu mlocot ora. Kuwi senengane kowe mati penak das otakmu akeh. Oh, ayo mati aja. Lah witene wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya pitul tak tampa pangestu Tampanono. Nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Pulundra Brahma bakti kula kunjuk ya pitul tak tampa pangestu Tampanono. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma karak. Wis kuno banget kok aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki. Kuwi jaman cilik-cilikanku Brahma Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Pukulan Bathara Indra bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula nggruk. Kula obah wae tiba terus mlebu melih teng Suralaya. Iya, nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yamadipati. Ah nek nika lho nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pangestu Ulun Tampanono. Nun niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Saya ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma kae dewaning geni nek ora disiram engko ndak. Ora murup genine ade cilaka. Rasa. Aku wis jebul-bulun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipunirmala ora bakal diwenehake marang kowe. Merga kuwi kembang kayiwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ning kayiwangan. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipunirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Hyang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipunirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Hyang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titih Sang Hyang Bathara Ismaya. Priwun kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, kowe dadi manik moyo wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Apa sing domongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah, ning Karang Kadempel. Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blogegku geku kesadulita. Lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Ngontute bapak iki, aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya, Tru? Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula pulun wangsul ben awamu. Yen mboten pulun wangsul, mapan tak cemplungke kawah condro di muka. Waduh. Gong, cemplungke kawah condro di muka. Ora apa-apa lho ngadus kok awake. Kawah condro di muka ki apa? Kolam to. Wis. Kawah condro di muka ki geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok, kuwi nggo nyiksa wong. Aduh. Ya mulai. Lho kok aja mulai kita. Wis wajib tak paneni kok mulai. Ora usah wedi, Tru.
Kawah Candra di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing ngono sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lah mbak aku ngarang kok iki. Kowe ngawur senengane ra. Kula mboten purun wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten Petruk. Isih gedhe Palimur mulun kelawan jeneng kita. Ayo Bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula mengke pengen boyong Sekar Prampertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala. Niku tok nggo saat bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pukulun. Jare wis disebul ndase. Oh iku. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane sok omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ora ana apa-apane. Ha jare wis disebul siramu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Ha dantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Ojo gedrawasane aku mati aku. Ha piye kowe? Kok aku sing ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane aja kok gawe bapak kok. Bapak-bapak piye? Ha terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku kowe. Terus. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh ya, nganggo pikiran kok nek omong ki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Itu lho aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngewangi karo kakangmu, iya. Arep ngewangi karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae kowe. Trawat tratapan aku wae. Ayo wani kowe piye? Yen pancen wani karo Bathara Brahma. Yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Ya kok ya kani kaya temen lho ya uripku. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Kowe mati karo aku tenan, Le. Ketemu Bathara Brahma kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Melayu matamu buri ki lho jurang ki lho repat kepanasan ki dhuwur gunung dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi kowe yo nangis yen pangapunten Bu kula sing nyunaken pangapunten Petruk Bali ora? Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan utawa dalan sing bener. Kandha karo bapakmu Siwa Semar aja ngarepake Sekar Jambu Dipa Nirmala lan Prampertangga Jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek mung dunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-santen. Bagong Petruk anak kongkon ra ngrampungi.
Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono ku ya. Mesti kelara-lara aku. Piye iki nggih pun Mbah. Mbangane kula wangsul tekan omah ming diunekke bapak. Wis gong modar nang kene ra apa-apa le. Mati cah loro diwujudi ya le. Ora apa-apa wis. Anakku cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu ditinggal ya mane-mane man. Mane degomu mlocot ora. Kowe senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo mati aja. Lah witekno wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing Pati yen maneris manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake wis wani gawe geger Suralaya peluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petruk. Sapa Gong? Kancamu apa? Kaya kancaku sing parkir nang ngimo giri kae, Tru. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Nek kok gereng ya, Gong? Hah? Kok gereng ya? Buta kae le, hah? Buta. Lho sapa ya, Tru? Monggo Pukulun Bathara Kala. Engko nek Pukulun Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh, Petruk, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar mati meneh. Piye to iki kok ora ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis rasa dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak buta kae tututi takoni sapa kok yo Petruk kancamu Adra getarane engko iki kenal karo kowe Petruk sapa Truk kowe kok ndek kanca gleleng ngene mbuh aku ora ngerti aku iki ora ngerti aku ana tepung karo kowe iki senengane ngapusi sapa nuwun sewu kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku panjenengan kenal kalih kula lho. Oh ladala ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku engko gek kowe iki ya buta terus udu ngaku wae mulane wingi pitikku tok kudu modar iki kok cokoti ya ora kok kan kamu buta-buta kaya ngono medeni terus ora iki lho ana buta teko terus nganggo kopiah ya wis ben mengki wae ora Petruk aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren lho Widodari udu sik to meneng to meneng sik apa-apa tok saut iki ben omong sik engko ora dhewe jelas ora apa-apa disaut lah kamu nih aku medun saka Karang Kawidodaren masa Widodari bentuke kaya ngene
Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim Gong. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum. Ora serial TV lah. Sama itu. Petro nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Petruk. Walah. Begawan Solontara. Iya. Aduh. Nuwun, Pak. Bapak. Iya. Ceruk. Ngopo? Jare jenengmu dudu Petruk. Sapa? Raden Petruk. Kok iso dadi Petruk? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa itu? Kowe tak critani ya Gong aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, mulak pedote kok endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono? Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim, saiki dadi dewa. Wah, bajigur. Kowe anak dewa e. Heeh. Ya nyuwun ngapura, Gong. Lah terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku nek ro Asih. Asih Prana. Marse apa Asih? Nek Marse tepung aku klawer to, udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan Solontara. Saiki ngalih jeneng Gandarwa Raja Bali. Weh, ora tau pulang. Iya. Gandarwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, kowe aja wedi, aja kowe leren nggonmu njaluk Sekar. Kelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendak sikara karo kowe tak singkirke aja melu-melu. Ayo, amok mata, saya meratai nangin podo podo. Ayo, di tunggal rekane adik. Andek monong sia-sia arep Petruk. Ayo kene-kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo Panakawan Petruk. Gleleng. Temu bapak nih. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mula dipati nganglang jagat. Ayo, slebdul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mung ngomongi kok ora medeni ya ora, mek ngomongi.
mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gret kae tro. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galuh. Wah, seneng. Ayo, ayo. Gandharwa Raja Bali Salantara nggih pukulun kula ingkang abdi ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula namung dipun mong dening Semar Badranaya sinten ingkang badhe kendhak sikara dhateng anak kula mboten mentala nyumurupi penangisipun anak kula kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Salantara pukulun Yamadipati ya kowe ngorak-arik para dewa ora minggat jebul nyawamu mangsa bisa ngrawat tinjung akhirat nyawamu monggo Ratri Medjaya dateng pun Gandharwa Raja Bali. Gong, kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, ak pejet kala mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to? Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya Madipati iki piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana kowe dukani Wang Wulun Bathara Guru. Mati tenan mengecak-ecak iki. Aku ya ora iso njabut nyawa kok gek mengecak-ecak. Ayo wong tak jambak tak pejet kala menjinge kan. Ngrek mudar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak, Truk? Aduh, oh urip. Bagong ngetan. Tangan enek-enekke. Genah mules mbok yakin. Aja kok diplintir. Kuwi kena sithik wae wetenge larane ra jama-jama. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setut larane rasa kok diplintir padake gawe ntontro. Woi adalah wakayanganmu rahmat.
Putra Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima kencang warudaya pak papong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandhara Raja Bali wonten dawuh Pungulun lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk akeh sangganing para Jawata Widodara Widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kelawan pengamu ing Salantara iya manah kula namung boten mentala kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula ya bener sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuh ana bandane angka loro rusuh ana bojone angka telu rusuh ana anake mesti bakal muntap inggih mula ra jeneng mokal Petruk ki atmaja kita Petruk ki anak kita inggih Petruk kuwi anakmu mula ora jeneng mokal yen to kita mbailani karo Petruk kantong bolong ya mong ngene ya Gandhara Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti sebab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah inggih ulun sartane Petruk kantong bolong apa dene Bagong kita baliya marang Madyapada ulun jarwani jati ning lelakon penemune Iwang Pikulun Jagadgirinata wong atuwa kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun lah iki saya ngombro-ombro pakertine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat bakal sak pejagong lawan bapakmu mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar oh ngaten Bu Kulun ya wis ngono wae ya Salantara kita bali marang kewajiban kita Petruk ben bali marang Marcapada bali marang Karakadempel oh iya ngestaken dawuh ya mongko tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgirinata nggih ngestaken dawuh Bu Kulun wis ngono wae ulun kondur makayangan sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka pulun ya ya wis karya slamet ya Petruk bali ana Marcapada nggih ngestakaken dawuh gawe geger ngawal lah ngapa Gong jari tak tarani Rafia mula mabur tiba neh walah trondolo tenan dewa kok digawe wirang ulun ki pujangganing dewa lho kok setute ditaleni Rafia mula mabur kok bali medun meneh upama udu jeneng kita dadi apa kita dadi wong kurang ajar ta iki Gong wis Gong mengko gara-gara meneh kowe pedhot dalan ki terus angel eling angkat truk ayo pokoke wis iki wis ngono wae gur talene ajar kowe ngono ya njaluk ngapura iki mergo bakal ayo tangane arep ngapa kowe wis to Gandhara rampung-rampung wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara Putra Pandhawa tata gati Wisraya Siang nyoma wingis-wingis tuta mangolir gua sela mangling
tutu mengolir gua sela manglen. Oh, Petro, dalem, Pak. Bagong, dalem, Pak. Wis bapakku. Ora ngaku kok. Ya ora apa-apa, Petro. Wis kowe bali kandha karo Semar. Apa sing dingendikake dening Wang Pikul Narada, aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Wang Pikul Jatimurti. Sing napa malih nggih Pak ketemu kalih kula niku kangen kalih Bapak. Sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petro. Kok malah diomongke lho. Liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe Petro.